karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek entuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon po ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe nek arep magang janjimu muluk kaya Dara Kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing ngesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune muring-muring. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono sak. Ora kurang ajar kuwi. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar.